Telumu ya. Nang Benawa kolaan kloso iwak bawal mangan srikaya. 30 dina nglakoni poso nang wulan Sawal petuk riyaya. Lair batin kula njaluk sepura. Asik. Matur suwun Abah Didik. Aduh, tutuk endi marek? Gamelan anyar ketok gebyare prawan gurang anyar mentek-mentek pundake. Pundake. Enak rek riwa-riwi. Wong bebojoan dulur gak digawe sedina rong dina, tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo wong. Mula peno kudu dijaga apa maneh sing sapa nang amara. Aduh. Ojo sembrono kudu dipikir sadurunge asula. Milih wong wedok sing gelem dijak sora iso dadi daringan momong anak riko. Mula dadi wong lanang penojok sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah enek ana bimbingan, peno ojo sampe gampang mara wantangan. Semono uga wong wedok penojok kakean tuntutan, nek duwe penjalukan cocokno karo penghasilan. Lah nek peno duwe ekspektasi sing berlebihan, nek wong lanang gak kuat nang jaba iso golek gendaan. Mulane cuntun cak lak yo aku iki karo bojoku mesti ketok serasi. Nek mlebu nang mall tangane mesti tak gandhengi, mergo aku wedi njupuk gak mari-mari. Mula aku ngedung lak ya bengi. iki eling-eling kali Wak Kasbol asik dulur kula melok berpartisipasi dene maring edung disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh yo tak enteni. Kula matur suwun sanget senajan kaya napa mawon niki wau bentuk usaha daripada Budi Wijaya untuk menyongsong masa depan. Maupun di wonten ludruk kaya Budi Wijaya, tiap tahun selalu pingin maju. Ngantos sakniki niki karepe usahe Budi Wijaya kepingin nyenengno sampean kabeh. Sampai panggunge anyar, lampune anyar, teng mburi niki lho. Lho, dikeki TV sakmene gedene, sing basane lare sakniki jenenge Videotron. Kanggone napa? Ini menjawab tantangan zaman. Dene niki wau wonten kesalahan teknis nggih kula nyuwun ngapunten. Ke depan pasti akan lebih bagus, akan lebih baik. Kami semua tidak mungkin bisa maju tanpa dukungan sampean kabeh, betul? Terima kasih. Ayo, Cak. Enggak, Cak. Ngene tok ae wis ketok mbun. Mene wis gak gopoh digawe blonjo. Wong wedok iki sementing berase numpuk wis ayem. Paling enak dadi seniman, tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang, ngalor ngidul dikawal kaya jeragan, kepingin apa ae mesti keturutan, dhuwitku akeh manganku mele-mele, aku seneng mangan gule sate, sepi tanggapan mangan apa anane, kadang-kadang isok mangan kancane, mula aku banting haluan, aku njajal buka peracangan, buka peracangan kayane rodok lumayan, saiki duwe entek mergo katut biduan, tapi aku juragan kendel, wingi nang Malang aku kula apel, dhuwitku akeh tak tumpuk kandel, saiki duwe entek tak gawe mangku purel. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso. Ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe. Satu penyanyi biduan bersama dengan Budi Wijaya, mungkin saudara tidak asing lagi akan bersama dengan saya di sini. Orangnya cukup tampan, asoy, apalagi masih bujangan. Siapakah dia? Bersama Budi Wijaya, Cak Wanto Sitor. Selamat malam semua. Sugeng dalu saya ucapkan. Selawase ya mung ambiriko, tapi kalau maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Aduh, lara sok. Langsung karepno iso ambiriko, selawase yo mung ambiriko. Iya, Le. Tapi kalem maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Iya no. Sakno ya, sok. Iya. Sakno ta gak, sok? Pol. Bapak ya, sok. Sip. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang bangsun eman-eman, lara rasane atimu, lara pujangan digawa wong liya liya. Sun coba ngeliyakena masih apa kang sun rasa. Kita goyang lagi, Mas. Goyang terus. Bareng Budi Wijaya. Yo. Kurang anyar bergoyang. Asik. So. Siap. Oke, sayang. Siapa tak? Manis di depan, pahit ku terima, Mas Roso. Manis rasanya lo. Sun karepno bisa ambiriko, selawase ya mung ambiriko, tapi kelenti maring ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Goyang terus. Ora sakit, tetep bahagia. Yo. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman, lara rasane atimu, lara pujangan digawa wong liya liya. Sun coba ngeliyakena masih abot kang sun rasa. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang bangsun eman-eman, lara rasane atimu, lara pujangan digawa wong liya liya. Sun coba ngeliyakena masih apa kang sun rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ngono rame. Masih yo pinggire mung gede tetep semangat. Semangat. Luar biasa. Sing arep oleh jawab waalaikumsalam kuat, kuat, semangat, energik. Ah, Ana ibu-ibu sing gawe iku lho. Sing gawe apa, So? Gawe kodong ungu. Oleh waalaikumsalam kuatir untuk pasangane coplok. Iku ngono, Waalaikumsalam. Iku ngono gak untuk pasangan, So. Apa? Ancene untune wis lawas karek situk. Ngono ya. Mangkane gak wani jawab. Eh. Tetep semangat nggih, Bu nggih. Ibu. Ya Allah. Sampeyan kok, sampeyan lapo kok? Gak apa-apa, Bu. Untu situk masih ucul gak apa-apa. Betul. Penting sampean tetep semangat menjalani hidup. Allahumma. Allahumma, Bu. Sampeyan dhewe rene mah gak duwe bojo ta? Bu. Heh. Rada. Ya Allah. Kok beneran? Aku duduk. Kon tawa-tawa nang kene. Aku gak tawa-tawa, So. Mbok nang kene iki maringi pasugatan sing enak. Sing enak, sing luar biasa. Warga Karanganyar iki semangat. Mbasi mari riyoyo tetep semangat, seneng karo budaya tradisine. Sik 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 sik. Sing Apa? pengen rembong hati-hati, hati-hati. Apa? Gegere masalah disantap trek. Ya enggak, wis ana sing ngatur dhewe, matur suwun Bapak-bapak Hansip, Bapak Linmas sing wis mengatur kaya ngene. Kanca-kanca penggemar Budi Wijaya kabeh sing durung mantuk, durung kondur ya matur suwun sanget. Upamane warga Karanganyar. Betul. Mula ana paribasan. Paribasane apa, So? Nang pasar njujuk sumur. Cakep. Warga Karanganyar muga-muga kabeh panjang umur. Allahumma. Allahumma. Nang pasar. Apa? Nang pasar. Nang pasar. Apa? Nang pasar. Iya, nang pasar apa? Nang pasar. Apa? Tuku gula sing rasane legi. Cakep. Wong Karanganyar kabeh tak dongano akeh rezeki. Allahumma. Kon ndongakno keliru. Aja kakean cocot. Duduk Gunung Anyar. Apa? Karanganyar. Oh, cocotmu iku kupingmu sing keliru, So. Kok iso keliru iki lho? Aku mang lo ngomong Karanganyar. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Aku saweneng wong-wong semangat ngene iki saweneng, So. Wong lanang karo wedok jawabane siji. Siji. Sik, wong lanang mingkem, wong wedok nyuwun sewu. Iki mau bener napa salah? Krungu ah gobokmu. Wong lanang-lanang, aku mang bener apa salah? Wong lanang-lanang. Diangkrik kono jeneng lanang. Wong kene padha lanange kok. Lah iya. Salah iku lho. Wong Karanganyar iki wonge iku selalu sportif. Gak gelem bejo. Lho, Mas yo gak gelem bejo. Wong lanang sak Karanganyar iki tetep Karanganyar. Karanganyar. Nah, Tetep istimewa. Kok iso ngene ngono? Wong lanang nok Karanganyar. Tonton Apa? luar biasa. Masih yo tekane nang kene kulu-kulu. Rupane kumus-kumus, sing wedok ayu-ayu. Sing lanang. Sing lanang gak ganteng, kulu-kulu, sing wedok ayu-ayu. Mergo bentuk perjuangane wong lanang. Loh, maksudmu wong lanang Karanganyar karo wong wedok iki sik dhuwur wong lanang? Sik dhuwur wong lanang. Akeh buktine gelon perjuangane wong lanang Karanganyar kaya ngene. Luar biasa, senajan topine situk mbekatuk. Mergo kepengin wong wedok ayu rupane. Nggih bener napa mboten, hidup wong lanang? Hidup wong lanang. Oh, hidup wong lanang. Ya. Rumangsamu wong lanang karo wong wedok sik dhuwur wong lanang? Tetep dhuwur wong lanang. Loh, kono aja salah lho ya. Salah apa nih? Wong lanang memang presiden rumah tangga. Jelas. Tapi wong wedok iku menteri dalam urusan keluarga. Alah. Kon iso gawe sembarang nek gak ana wong wedok, jeblok le nasibmu. Betul nggih, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Loh, Alah alah. Sakniki kon tak kandhani, So. Apa? Wong wedok memang bener ekonomi Ekonomi. Ekonomi dalam rumah tangga. Iya. Nek wong lanang gak nyambut gawe, Sing diatur apa so? Wong lanang masih yo gegere bengkong nyambut gawe-gawe wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ya masih itu. Wong masa wong lanang kurang anyar iki wedi ambek wong wedok. Lho, rumangsamu kon terus nyambut gawe isok mentang-mentang karo wong wedok ibu-ibu teko kurang anyar. Eh? Jelas. Rumangsamu kon nyambut gawe kon gak butuh wong wedok ngono. Kon nek kate budal nyambut gawe kon leren apa? Mangan, ngopi. Kon sarapan kon ngopi. Nek wong wedok porik gak gelem masak, gak gelem gawe ngopi, jongor cangkemmu. Tetep wong wedok nomor siji nang keluarga. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sing keras, hidup wong wedok. Mau bilang apa lu, eh? Alah alah. Apa? Eh, Bu. Ibu-ibu, tante-tante, bule-bule. Iya. Sampeyan tak kandhani. Nek wong lanang gak nyambut gawe, sing kaose sampean dang iku apa? Tletong. Sing sampean kate nggodhog kopi iku apa? Oyone jaran. Nggo. Golek dhewe. Golek dhewe. Golek dhewe. Iki menandakan wong Apa? lanang kurang anyar cemen. Loh, Tapi gak iso. Gak iso apa? Tetep wong lanang nomor siji, Bu. Kok iso? Sunahe Kanjeng Nabi biyen ngomong, Ngomong ya apa? Wong lanang derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing hidup. Bolaku to. Yo, suwun yo. Sapa jenengmu? Sabto. Sabdo. Mek Sabdo tok wong kurang anyar gak wedi karo wong wedok. Sik, delok. Kabeh gak wani wong wedok. Lala padha karo aku. Kon dikek piro? 20.000. 20.000. Iya. Sik titenono. Apa? Bu, siap-siap. Apa? Mene aja kuwatir, tambahke rezekine ya. Kon aja ngenyek wong wedok. Maksud Basi kon hebat kaya apa tanpa wong wedok kon gak iso lahir nang alam donya. Iya. Rumangsamu wong wedok soro oleh ngandut dapurmu suwene 9 tahun 10 wulan iku prasamu lapo, eh? Pira, Bu? Wong wedok. 9 wulan 10 dina. Iku nek situ nek 10 lak 9 tahun sih. Iku wong wedok. Iya, tetep gak ana wong wedok raimu gak iso muncul nang alam donya, Cak. Tetep wong wedok nomor siji. Betul, Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kok gak ono sing ngadeg sih, Rek? 20.000 iki mau. Wong wedok sampean tak kandhani. Apa? Aku memang dilahirkan dari perempuan. Iya. Jasa ibuku lebih mulia dari kekasihku. Tapi wong wedok salam donya kabeh kudu eling. Eling apa? Lah nek wong lanang gak gawekno. Kon lapo sih yo? Apa? Gawekno kok atik ngene maksudmu apa? Masya Allah, sing berjuang tetep wong lanang so. Wong wedok nang nisor menikmati daya tahan tubuh laki-laki. Wong lanang iya. Iya. Wong wedok mek aduh. Aduh. Nggak napa mboten? Nek gak ana wong lanang gak iso dadi aku so. Tetep merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Lah, wong lanang iko PT Sri Karya Lestari ku liwat apa itu? Kon tak kandhani. Apa? Mbasi kon umek kaya apa? Mbasi kon ngombe irek 100 bungkus. Iya. Nek wong wedok porik gak gelem nuruti kon, bengi-bengi celonan lepis rangkep 10. Mengkurep sewengi bleng, kate mbadhok apa kon, Cak? Tetep kon bote wong wedok, wong lanang gak iso apa-apa tanpa wong wedok. Setuju, Bu? Hidup wong wedok. Lho. Lah, gampang. Lah wong wedok gak gelem kate lapo kon? He, wong lanang-lanang. Nek bojomu kabeh wong sandi iki mang desa ndi? Gurang anyar. Gurang anyar. Ya. Kon wong lanang mulai kerja pegel-pegel. Apa sih? Hidup wong lanang. Tambah ono maneh. Mek situk tok benene. Nek kabeh-kabeh. 50.000, Bu, isan, Bu. Eh, tak baleni maneh. Apa? Wong Gurang Anyar kabeh, wong salam donya kabeh tak kandhani. Wong lanang khususe mulai nyambut gawe pegel-pegel. Ya. Keringes keringetan kotos-kotos. Wis gak iso nek wong wedok gak gelem, wong wedok mengkurep kon gak tembadok apa kon? Alah alah alah, kon mulai wong wedok mengkurep. Iya. Mari ngono lepisan kandel gampang. Gampangnya apa? 150 oleh apik. Kon aja kurang ajar kon, maksudmu apa? Maksudku apa piye? Maksudmu apa kok? Takono wong lanang-lanang, 150 oleh apik apa elek? Lah, merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Nek dikhianati wong wedok tuku 150 betul? Bu, nek wong nek Sik ta, wong wedok langsung mingkem. Ah, apa kabar wanita-wanita berhijab? Gampang solusine. Solusine apa? Gampang solusine. Solusine apa? Carane gampang. Gampang piye? Wong lanang bengi, atik wedok mengkurep kate metu, gampang. Gampang piye? Katoke dilabur balsem. Kate lapo kone nek gak mengkeret kono yo. Ayo. Artine iki wong lanang karo wong wedok gak oleh padu. Saling membutuhkan, saling mendukung. Kaya ewadene ludruk bengi iki. Tetep ludruke berusaha tampil baik, penontonnya juga mendukung 100%. Iki pasti malam hari ini sok sukses penampilan. Sukses luar biasa. Begitupun acarae Mbak Sule kata sapa iki mang rabi iki mang? Mbak Hikmah dan Mas Syahrul. Semoga kita doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah. Hei Bu Pak Glon, mantene lho wis gak ono. Kira-kira nang ndi? Wah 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 wah. Masa wis aduh. Lah apa kok samane kon niri? Kon biyen tau mantenan ta kon biyen? Aku ta. Tau duwe bojo, tau rabi kon. Aku nek eling wong rabi kudu nangis yo. Kok iso kudu nangis? Umume arek saiki dilonggone ku adik. Heeh. Kon biyen dilonggone apa? Aku biyen dilonggone aspal. Lho. Bojomu ya apa ceritane kronologine? Ya awas. Iya. Saiki ku enak. Iso chatting-chattingan, WA-WA-an. Maksude wong lanang karo wedok nek ndelok jodoh langsung seneng padha seneng. Langsung seneng padha seneng. Saling mencintai akhirnya. Aku biyen gak. Kon biyen apa? Jaman biyen iku dijodohno mbek wong tuwa. Lho, gak adek pacaran. Gak adek pacaran. Lah terus? Aku yo piye terpaksa mencintai so. Jelala ya Allah, bojoku lawemu. Bojomu? Nek guyu aja kepeksan ngono ta. Bojoku lawemu sumpah. Kon gathik pacaran rabi wong tuwa karo wong tuwa, akhire dilalah bojomu oleh bojo sing potongane trek gandeng ngono. Heh? Gak trek gandeng so. Lah apa? Kaya gapura Gresik selamat datang. Kaya arek guri kacamataan iki lho. Lah apa masalahe? Hehehe. Lho gor bongko kon kok. Heh? Masalahe apa nek bojomu lemu? Masalahe ngene so. Ya apa? Ketika bojoku lemu. Iya. Kanca-kancaku teko so. Kancamu moro nang awakmu. Kancaku moro nang awakku. Heeh, bowo. Bowo. Terus? Ngandani ngene. Ngandani apa? Wanto arek ganteng. Heeh. Aku ganteng ya. Potongan kaya terasek ae ganteng. Jare ngene. Apa? Hati-hati. Iya. Wong lemu iku angel. Ya apa? Wong lemu iku angel. Mosok angel, Bu? Sing romong lemu gowo. Ya Allah. Diomongi kancamu waktu kancamu bawa nang awakmu. Nang aku. Ngomong to Wanto. Iya. Kon kok bojomu kok lemu. Lemu so. Apa kon takon ngono? Heeh, jarene angel. Wong lemu iku angel. Angel. Bareng ketika itu aku membuktikan so. Malam pertama. Malam pertama umume wong rabi. Iya. Ya Allah. Menikmati malam pertama, menikmati bulan madu. Bulan madu. Tak lebono kamar. Jebret. Bleng. Bayo so. Atimu ya apa atimu? Atiku deg-deg. Ciut. Kok deg ciut? Lah, berarti kan awakmu wis menikmati malam pertama. Menikmati apa, so? Sampai subuh kangelan. Sampai subuh. Sampai subuh kangelan. Sebabe? Masalah gelek unyeng-unyenge iku lho. Unyeng-unyeng. Kok lapo? So, golek unyeng. Gara-gara bojomu lemu, dolek-dolekane angel. Angel. Terus ya apa akhirnya? Ya, Om. Aku gak kurang akal, so. Carane? Aku duwe ide. Ya. Awas kon sayang cintaku, istriku, pujaan hatiku. Iya. Menesuk isu-isu tak tumpano tosa. Kon gawa nang ndi? Tak cemplungno nang kolam renang bojoku. Kon cemplung nang kolam renang. Bleng. Bleng. Lah terus Tak enteni 5 menit, so. Kedadiane 5 menit mbok enteni? Tak enteni mari ngono. Brukuduk, brukuduk. Brukuduk. Apa? Lah, Iya. gak kesuwen, so. Begitu blukuduk Langsung tak cubles ambek kanune ambek apa? Pentole Korean. Jelas, ya jelas. Butuhe awakmu mbok cubles, Aku cegak lali bolongane. Kon tengeri maksudmu? Tak tengeri, so. Gak ngono kon bojomu iku lho, wong takone nambal ban ngono kan mek cubles. Lah gelekane wangel iku, so. Ya carane. Carane apa? Nek? Takono mbak iku lho sing Sing lemu iku. Anake sampai papat tiga angel blas jare. Iya, Mbak ya. Iku cemplung no kolam renang, gak ngarep brukutuk. Lah ya apa? Brokodok-kodok. Brokodok-kodok. Heluk. Loh. Sayangku. Modelmu sok sayang-sayang. Awakmu nduk mburiku ngomongmu lho, gak genah ngomongno arek wedok liya. Eh? Gini. Sayang. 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 Aku bingung iki lho mikir anyar bingung kabeh. Gak apa-apa. Ini kita merenovasi. Budi Wijaya kita merenovasi, nggih. Tapi iki lho jeplak-jeplak ngene iki apa karo kupingku dikileni ngono kuwi kudu wahing. Jeplak-jeplak iku padha karo cocote tangga-tangga. Ya guyu sing biasa kerasan-rasan. Ora masalah. Iku suatu pengorbanan, suatu perjuangan. Ke depan niku gak ono sing gantung ngene, gawe clip on kabeh. Iki Ngono. ketua iki pikirane iku progresnya terus 20 tahun ke depan. Wis Ngono kudu ta? ya mulai belajar ngono lho. Sampai awak Berarti dhewe. saiki mamane lek amane aku kangen ya. Ya. Kan harusnya belajar 20 tahun ke depan ya. Ya. Serba ilmu apa serba kecanggihan. Heeh. Iya toh? Iya. Berarti mamane lek aku kangen karo gendak aku ngene iki. Heeh. Terus umpamane kudu kikuk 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 nganggo apa? Nganggo remote ngono. Lho, ya anu. Gendakmu lebokno setrum. Hei, setrumen bongko so. Lah cek murup maksudku ngono. Karuan mati gak apa-apa wong uripku wis gak berguna. Lah apa lo sayang, kamu nggak berguna lo, aku lo cintane temen karo dirimu lo. Sayang, Apa sayang? Sampean sayang ambek aku temenan ta? Loh, aku cinta mati karo sampean. Nek aku gak dadi bojomu luwih becik aku transmigrasi kok, Mas. Bohong. Toh, Apa? mosok ngene iki angel to ngene iki to. Prasaku gampang lho to prasaku. Gampang ta so? Iya. Aku pacaran iki gak tau menikmati kon kok gampang lho. Lah delok ngene jaremu kok angel, prasaku yo gampang iku. Ya apa, ya apa, ya sayang? apa? Aku lo goleki sampean aku kangen. Iki, Jangan iki apamu? Iki pacarku so. Oh. Aku pacaran suwe tapi gak direstui wong tuane so. Oh. Lah kamu nggak gelem berusaha, wong cinta itu harus berusaha. Walaupun istilahnya satu nduk Jakarta, satu nduk Kalimantan, kalau memang sudah jodoh, mau diapakan tetaplah jodoh. Asam di gunung, garam di laut. laut. Dalam tempurung bertemu juga. Ngono lho. Wis tak lakoni so. Ya apa? Asam di gunung iku mang. Heeh. Masalah tak geleki sampai menisor asam gunung. Tak tetep kecut. Ya kamu nih. sing kurang berusaha loh, sayang. Iya. Kamu tuh ya hubungan ambek aku wis pirang tahun? Kudu ngotot. Ngono lho, pirang Wis tahun? pirang tahun? Pirang tahun? Pirang Ayo. tahun kon? Hubungan ambek Hitungan. pirang tahun? Kon sawangane kok Aja angel. goblok-goblok ta. Goblok iku. Ya karena aku goblok kamu ngene iki. Lho lho lho. Ya apa rek kok sing dijujuk iki lho kok omahe tawon. Aku nero terminal ngene iki. Rut. Ya karena kegoblok kamu ngene iki, ketegasanmu nggak enek, dadi akhirnya lho tidak menemukan jalan keluar. Wong Buntu. aku iki piye ampre setuju iki apa? Aku ancene goblok. Tapi aku berjuang mendapatkan cintamu, sayang. Berjuang berjuang, lek singit-singitan terus ya kecut to aku. Berjuang. Aku dadekno apa? Tak dadekno istriku, sayang. To, wong wedok iku angel manggone lho to. Nek kono wis ketok gandeng renteng karo kon, sampai gak mbok terusno nang pelaminan. Isin arek iki. Aku malu. Loh. Aku malu. Mau ku taruh di mana mukaku, sayang? Lho, ngono lho. Lah iki, Lho, eh, lah iki mukae Lho, ya. kene iki apa gak pringisan cek kancamu, Cak? Kon niku kok dadi pring apa mang? Apa? Pring apa? Pringisan. Aku kudu keplecuk ae aku rek. Kayak temenan. Lah iya. Aku iku cinta, aku cinta mati. Karepmu apa, Apa Dek? yang sudah kita lakukan berdua? Iya. Saiki wong tuaku. Ya apa? Akhirnya aku kate dijodokno karo wong tuwek, wong sogeh. Hah? Ya apa perjuanganmu? Hah? Apa kon iki? Ya apa perjuanganmu tenan kok? Kok dadi wong lanang kok gak kena dia. Kok dadi wong kok gak lanang kena kok iso dijajan. lepas? Rumangsamu kon. Lah masih aku kaya. Ya Allah. Ampuni Haim, ya Allah. Heh, Takonono karepe pacarmu ya apa? Karepe sampean sapa, sayang? Ha. Aku wis berjuang tapi sampean tetep milih sing lanang liyane. Atiku cenut-cenut. Loh, ini loh, sayang, ya. Apa? Hubungan kita itu sudah berjalan 6 tahun. Apa yang kita lakukan itu sudah melampaui batas wong pacaran. Lu lu lu. Iya. Iya toh, Kak? Iya, biasa tak ihu ihu. Se, aku takon iki iki- wis dikiku-kiku karo Wanto lho, Cak Rasa. Kon wis di iku iku. Iya, aku wis diincipi. Cara panganan iku tuku nduk nggone ndi-ndi ngono kan mesti enek testere. Aku wis ditester ambek dheke. Lu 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 gak kemedul ngono ta kira-kira? Enak. Enak so. Enak sumpah. Keri-keri. Aja ngono to. Iki mono ya duwe keluarga. Iya, Nek Sa. keluargane isin ya apa? Kon sing tanggung jawab ngono lho, Dik. Karena dheke iki bulet nyingseti kaya entut jero kathok. Eh. Iki. Entut rupane ngene tibake. Iya, iki kaya iki. Jangan didengar. Jangan didengar, ini sangat tidak benar. Jangan didengar. Dung tak dus. Maksudmu apa, Dik? Sampeyan njaluk Aku apa? ku perlu ngandani. Heeh. Iki yayangku, ya toh. Aku iki dijodokno karo makku. Sampeyan dijodhokno mbek ibu sampeyan. Iya, dijodokno karo wong tuwek. Hah? Wong tuwek sogeh. Sampeyan dijodhokno karo Karo wong tuwek sogeh lah Wanto gak gablek apa-apa. Apa kon iki? Kon iki apa? Apa? Dari arek-arek kena stroke. Stroke ku kono kumat gara-gara kon milih lanangan liyane. Lah wong aku diolehno mbokku iku wong lanang masih tuwek sogeh. Lah wong kuwe duwemu sepeda motor kadek kreditan lho, Mas. Kon wis nyambut gawe ta durung sih? Matamu golek lodrok iki apa? Lah wong aku malah lodrok e. Wong sampe kemeringet kaya ngene gak ana wong guyu. Ayo guyu bareng. Cirono guyu. Wah. Sing dimaksud karo pacarmu iki, Apa? Awakmu wis mergawe apa gorong? Wong tuwa iku nek ndelok calon mantune iki nyambut gawe, anteng ayem. Delok sampe kate dirabekno wong suwek kaya ngene iki, eh. Tuwek. Tuwek. Eh? Wong Tuwek. Oh, wong tuwek ah. So. Terlambat, terlambat. Kok sok terlambat? Lah wong aku wis dilamar. Sayang. Aduh, iya. Aduh, kena mikir bejat. Aku melok kaget aku. Sayang, Apa? semua nggak ada kata terlambat, sayang. Perjuangan kita baru dimulai, sayang. Nek awakmu percaya karo aku bakal iso bahagiano awakmu. Tenang ae. Aku mari ngono golek pesugihan. Sing kok gawe wadal sapa? Rasa Eh, matamu ah. Aku sik kepengin seneng ngombe kopi adakno. Ngene lho. Iki cek gak paham ae arek iki. Maksudnya iku bukan kamu kepengin membahagiakan, enggak. Iki pacarmu iki wis dipastikan di fix rabi karo wong tuwek. Lah ngono ah. Aku iki kate dirabi wong tuwek Lah, ning. Ning. Aku iki ki lho meteng anake Wanto. Hah? Hah? Meteng anakku. Iya. Wingi lho mek metu titik. Eh, Lah sing wingen-wingenane gak kok hitung. Oh iya, titik-titik dadi akeh ya. Iya. Lah terus piye? karepmu ya apa, Dik, karepmu? Lah ya aku bingung sih, Cak. Lah iki tak kongkon nglamar-nglamar gak ndang nglamar, terus akhirnya karo mbok dijodhokno wong tuwek. Lah ngene iki. Aku meteng anake dheke, rabi karo wong tuwek. Ayo. Drabi wong tuwek. Iya, ya apa ayo? Gak apa-apa. Gak apa-apa nek ya apa? Engko kon ambek wong tuwek, aku sing gawekno. Terus Wong tuwek kan wis gak mampu. Sampean berarti hitungannya padha kari kono kari nerusno ngono kari Aja sayang. Apa? Piye ya? Lho kok piye ya? Terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Karepe sampean ya apa sayang? Ya piye, Cak? Sampean ya wis aja uber-uber aku wis katene rabi. Ilakno anakmu iki dia dipek wong tuwek iku diakoni anak. Aku gak ikhlas. Ikhlas no, Cak. Gak ikhlas. Ikhlas no, Cak. Gak ikhlas sayang. Ikhlas no, Cak. Monggo, monggo sing pengin dolek anakan kethek monggo. Kok iso kethek-kethekan nang kene iku? Didoleki solusine ya apa lah ngono ah. Aku kudu piye so? Aku penggaweanku urung tetap. Sedangkan sing dijodhokno ambek arek iki penggaweane wis tetap, sugih, duwe sembarang kalir. Aku iso apa so? Lho, ya tetep berusaha lah ngono ya. Wis tak usahakno. Cak, Iya, apa? wis sepurane sing akeh yo. Iya. Ayo diakhiri ae hubungane awake dhewe cukup sakmene Lu, aku lu, lu, katene lu. rabi, Cak. Lu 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 lu. Sayang, Aku tak mulih. sayang. Aku tak mulih yo, Cak. Entenono undangane yo, Cak yo. Atiku lara sayang. Kon gak usah guyu ngono iku. Nangis goblok. Oh nangis. Aku tak mulih yo, Cak. Sayang. Aku mulih. Aku mulih, Cak. Sayang. Cak, aku mulih. Eh, Kok tak antemi? Urung mumpung durung digagrak wong tuwek, aku yang ngicipi titik ngono. Masih ngono pacarku kate gawe rambanan. Mulih. Sayang, Dadah. sayang. Aku mulih. Tresno iki dudu mung dolanan. Ya Allah. Ah. So, aku ku suwayang ambek pacarku so. Suwayang kon. Suwayang banget so, tapi yo apa maneh so aku anyene keadaan gak duwe apa-apa so. Tapi pacarmu jelas kate dirabi wong tuwek lho. Dirabi wong so. Nek kanggo aku to. Nek sampai pacar koyo ngono, harga diri to. Harga diri so. Iya, harga diri. Terus aku kudu piye so? Patenono ae. Heh, Eh? Wong tuweke patenono ae. wong tuwek pateni. Wah iya, suwen. Kon koncoku, atik kon disenduk wong liya, gak trimo aku. Lebih baik aku bunuh diri so. Eh? Aku bunuh diri demi dia bahagia. Apa bunuh diri ku? Ya Allah. Wong donya sik jembar koyo ngene kurang anyar prawane sik akeh kok bunuh diri. Wah. Ndolek nang kene. Lho, klothok tawa iki sapa iki? Heh? Iki lho. Lho, Leh! So. Iki bapakku. Eh? Bapakku. Iki bapakmu? Iki tuwek-tuwek kabeh. Bapak. Bapak sudah tuwek kok ngutus ae, Bapak. Eh, Bu! Wah, salah deh. Wong tua dijogrok-jogrok. Lah nek aku ketiboke. Terus piye? Pak, Eh. sampean mang lak wis tak kurungi kok lapo ucul sih, Pak. Eh, bapakmu rumangsa pete ta? Eh, bapak aja sembrana. Tunggale iki yang ngene. Le, Apa, Pak? awakmu tak doleki ngalor ngidil, gak meti-meti. Aku dilir. Bareng ngono tak pedhok kene, bener tak kandhani. Bapak jangan rabi perawan. Ya. So, aja so. Omo jejeki iki ngono bapakku kok mau jejek-jejeki iki lho. Gak ngono. Bapakmu kate rabi perawan are. Iya, bapak jangan rabi perawan. Alah, bendino anyang-anyangen ae. Pak, Apa? wong aku pacarane gak direstui wong tuane kok sami rabi perawan lho, Pak. Lah, bapakmu keri jaman. Wong tuwek-tuwek ngene, piye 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 otote kaya Mbah Maridan. Sik ta, peno kate rabi perawan iku lho. Wong mlaku wis tumuk-tumuk kate rabi perawan. Lho, lah kok wasto ketokmu tumuk-tumuk. Asline Asline ya kenceng lho. Pak, wis to, Pak. Aku duwe wong tuwa ngene kesuwen to. Apa? Le. Tak jukono keranggang, tak kepyok keranggang ngono ae. Eh, tak kandhani. Eh, bapak jangan rabi perawan. Nek bapak rabi perawan, piye aku ketok bongkotan le, cek gak krungu tangga. Diapakno bongkotane? Oh, bongkotane ya tak singkar, tak gawe bayang. Bongkotane disigar ge mendem bapak. Mendem-mendem seneng le bapakmu ki mati. Ngene nak, Apa, Pak? Bapak jangan rabi perawan. Iya. Ya ta? Nek sore aja dengke. Sing ngerusak masa depane wong arek-arek Iki mang awakmu tak doleki nak. Pak, aku mang sir-siran bare iki lho Pak pinggir sumur. Sapa? Arek rondo ndek anak situk lemu kacamataan. Endi nak? Iku. Lah kare gelem apa ora? Kene nak. Dadah Bapak. Bapak dadah Bapak. Dadah. Mantuku. Nah. Cemplungno sumur kapok kon kok. Nak, Piye, Pak? awakmu jare tak kongkon. Kok ono andi, Pak? Ngetero peniset kene maratuwa. Iki dikerno nang Aku jangan tadi kanten lho, anak goblok. Kacau, kacau. Kok aku kurang rabi, men kate rabi neh. Lah awakmu kesuwen lho bapak surak teng teng eh. Pak Gus. Sajane sing rabi ku ya anak peno. Peno iku lapo? Ayo kesuwen iki aku ki kok sok. Lah kudune kan anak sing Terorono, didhisikno. Pak Rono. Eh engko nek ditakoni, lho, lha le? Kula ngeteraken peniset. Peningset. Nah, Saking lah, bapak. lah kok bapak? Lah, bapakmu nanti matek ini ya. Amin. Amin. Kok niki ngeterno peningset saking bapak. Kok gak bapakmu dhewe? Bapak matek. Matek, ngono anak ya. Iki ngeterno nang kono, Pak. Iya, nak iya. Alamate, Pak. Eh? Alamate. Alamate nomere omah 1000. Ono nomor wis gak apal kate rabi. Lho, lho, ayo. Takonku. So, Apa? iki ngono bapakku so. Lho, le kepoyo. Meneh-meneh kok aja gawe pempes lah iso sih yo. Mamule mono, mlumpu tak genjerat tak apa kon. Lho, aduh. Ya wis Pak, iki tak terno ya Pak. Enak. Keren, nak. Mulai diterno aku ngomong bapak mate. Lah, pinter anakku. Anak cici gandelane ati. Dene gak seneng ya gak giatel-gatelan. Sini-sini wong Lah anak. apa? Aku duwe bapak kok tak pendem urip-uripan. Eh, wong tuwa jeroso, Mbak Marijan. Rasa apane paling yo sak Le, gimana wis mblok. so? Apa? Awakmu tak kongkon. Mangkon apa? Nek aku dadi nganten, awakmu tak kon ngendhek syuting Syuting, foto. foto. Heeh. Gak mesti san bedil lah. Bedil. Kayak mbledosno kuping peno iku. Foto syuting kanggo kenang-kenangan. Loh, wak taji rabi perawan. Waduh rek, lah kesuwur. Wah, gigit-gigit ae aku tak kakari raiku iku suwe-suwe. Eh ya nak ya. Ngendhek syuting, eh nanggap ngerokes. Sot orkes, Heh? orkes, Apa? orkes, Lho lah iya ngerokes. orkes, Kes, orkes, ngerokes. orkes, Kes. ngerokes. Oh, cocotmu. Wis ta ya? Ya. Ngendhek temen lho ya. Ya. Engko panjere tak Trarapar sasapar. Transfer. Eh? Golek. Eh, ibumu kenai motoku. Kacau, kacau. Transfer. Ya, iku mau. Uncal lo engko. Eh, Ya. Uncal lo engko ya. Ya, ya. Aku tak boleh ya. Ya. Ya, salah. Loh, loh, loh. Melaku kok. Tambah suwe tambah begagah. Ngono rabi perawan. Mlakumu iki lho. Kenapa? Mlaku biasa kok begagah-begagah. Oh, ya iki jere mlaku gaya oklik. Wis gondangen sik kudu rabi ae. Dalane gak nduk kono. Boleh kono dalane. Tak boleh. Dalane kono lho. Endi? Ika lho. Endi dalane? Oh, domong ika lho. Oh, nek kenapa dalan ra diaspal? Lho. Eh, aku tak boleh nak ya. Ya. Lah, lah, ngene iki lho ya. Wong tuwek kuwi ngejer mlakune. Lah. Ini kate rabi. Ah, tok. Tok. Ah, alah lho, mlaku sak mlaku ngejer soalnya gor jamu ndok. Aduh, ayo kesuwen iki. Ngendhek syuting, ngendhek foto, engko ngejak arek Robi, Mail, Sugeng tak jake kabeh gawe ngarak. Wis gak masalah. Sing penting oleh bati. Ana apa, Pak? Gelandongan. Kemeru kaya sampean ruwekku ae. Weru pisan ae kok. Lho, nggih, ya Allah, dulur wedok, sembah nuwun. Alhamdulillah. Lumayan wong ngambane kula kate mantu kono wong bowo ndisiki. Ngerti kanca-kancaku iku wong soge-soge. Konglomerat durung ana terapis dikeki dhuwit bowo. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho, Bu. Resikone wong duwe anak situk tok ontang-anting wedok pisan. Biyen olehku nglairno gak karu-karuan nyungsang. Gathik ngeten kula pun medal. Saking ngomboe be. Gak ganjel Mas, ganjel opo? Wong jenenge lahir iku saiki gampang. Apa program rumah sakit. Lho kaya kemanten dalu iki kuadine apik, terope apik ditanggapno Ludruk Budi Wijaya. Kapan aku mantu nang isok ngono? Mbon anakku iki mau nandi kok gak ketok iki. Iki nang pasar kayak subuh sampai yamene gak teko. Iki nang pasar tak kecakup. Mosok tiru aku biyen nang moro seneng. Ya sembuh. Ngek. Arek iki kesuwen rek, mentor tak seret ae. Ngene iki lho. Kok gak nurun aku kelakuane wong aku ku biyen gak suwe-suwe entuk bojo. Saulan ganti bojo, saulan ganti bojo. Duwe anak wedok. Gak rabi-rabi isin aku. Balenono maneh. Lah lek aku kok niru koyo kok sampean. Heh, gak dadi abrakan aku. Ya carane. Carane opo? Gak usah diapa-apakno deloken pecicilono ae. Wong aku winginane kate dirabi Muin aku ya gak kok olehi. Muin? Ya. Lah lha apa kok gelem ambek Muin kon? Si. Wong aku gak gelem kok. Lho Muin no cinta mati ambek aku. Kon badhok cintae ta? Saiki gak peduli cinta, gak peduli sayang. Saiki ki sing temenku sing sugih. Si, aku kate kok rabekno karo wong sugih. Ojo atik bantah, ojo atik nyegah wong tuwa. Aku nglairno kon ben usara 7 dina 7 bengi. Lairmu iku dina Senin malam Jumat. Gak keliru ah. Senin iku malam apa? Senin malam Selasa. Nah, ngedenku Senin lairmu Jumat apa gak bededengen aku, he? Ya iku lah oleh-oleh wong wedok gak bener. Lah nek sampean bener kan mesti brusat-brusut. Lah berarti kon gak bener lan. Si, sampean coba bener nglairno aku otomatis begitu lahiran 5 menit, 2 menit. Iku wong mek wong wedok bukaan sampe ping piro? Ping 9. 9. Aku 16 gak buka. Lah kok sampean takon aku ya aku mau tau nglairno. Sampean nglairno aku kok tambah kok. Lah iya aku 16 lho gak buka-buka wong pucuke tak kareti. Saiki karep sampean lapo? Aku mbok kongon lapo? Nurut nduk wong tuwa. Aku gedhekno kon iku wis soro. Terus Mama iku isin. Mek kon iki durung rabi. Aku sak kon iku wis entuk 16 wong. Lah 16 wong iku Jarem pisan. Termasuk iku lho. Lah ya iku kajimu ini iku to. Iya. Tapi tak kipatno. Lah, Peple apa? Ari, peple. Terus aku kok kongon rabi wong tuwek apa gak tambah apa-apa? Wis nurut kono nurut wong tuwa rabio enom nuruti seneng melarat uripmu nak. Kon milih gantengi, milih jareme. Kaya apa mek makmu gak arep? Kon wong sugih masih tuwa emploken. Terus Gasakan 3 dina 3 bengi ku lak mati dhewe wong iku. Sampean wong nom gak gelem. Lah lek wong nom gak gelem lah apa gak wong tuwek iku kok rabi? Lah apa kok aku kongon rabi? Lho, Eh? mek wong sing tuwek iku mau gelem ambek emak yo emak gelem. Ha iki lho, iki lho, iki lho. Aduh, aduh, Pak. Apa? Ah, ya iki Biyen tak gotepi, moro-moro dirabi wong. Oh, kurang ajar. Kok iso SD tak gotepi? Kok SD ku lapo? Gak nopo. Aku lek SD iku wis di Tak gotepi. tapi apa iki bahasane iki aku ora mudeng. Wis gak gotep-gotepan. Tak tetepi. Gede-gede dirabi wong. Jongkakno. Tak depi ku apa aku bingung bahasane kene iki Ya aku. jare Surabaya dicip, Hah? ditengeri. Ditengeri. Heeh. Wis, sing jelas duduk Pak Kaji iki sing tak olehno kon. Aku lho oleh sapa? Lah timbangane aku kok olehno wong tuwek saiki ngene. Wong sampean ya padha tuweke kan gak masalah. Lah apa kok olehno aku? Le, karuane sing tuwek iku mau gelem ambek aku gak apa-apa tak lakoni nak masih aku merem-merem rada katarak. Terus ngene ae, ngene ae, ngene ngene ae. Ngene ae mi. Ya apa? Ya, gak apa-apa aku dirabi wong tuwek. Ya. Ijaban akad nikah aku. Ah. Engko bengi lek wayahe dikeloni sampean. Ya iki Apa? aku sing bongko, Cuk. Enak kan? Aku sing menderita. Tak kudang gak tangi-tangi 2 jam wekku sing tangi goblok. Loh, berarti kan sampean masih nafsu karo wong tuwek. Nafsuku gak karo wong tuwek karo brondong. Lah aku rabi brondong kok gak oleh. Ayo. Gak oleh, aja tiru-tiru mak. Brondongmu Apa? iku torok. Salahe sampean gelem torok sampe gak iso tuku aki montormu mogok. Nurut. Kok nek gak nurut tak coret teko kakak kon. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana wong gegeran, ana wong gegeran, rono dhisik. Ngene noto anak are ana tamu, gak sopan. Gelem gak gelem nurut wong tuwa. Loh, Waalaikumsalam. Kok sik ta tak tutupno dhisik. Oh. Aku geleme gelem, tapi kudune kan ya sing sepadan karo aku. Gak iso njagakno sepadan, gak soge-soge. Lah kuwi kate rabi donya apa rabi wong? Donya nomor 1. Ya iso mati keblekan donya sampean. Wis pokoke kudu donya. Iki sapa? Om matamu ngono. Arek matane katarak kon niku. Paman, Lho kok paman sih? Balik. Kepijek. Kok apa maksud? Iki kate lapo iki? Niki kula niki napa jenenge niku ngeteraken Ngeter napa? Peningsat. Lho, teko sapa iki? Bapak. Iki apa, Le? Niku peningsat. Bapak. Bapak. Bapakmu sapa? Bapakku pokoknya. Oh, sing semayan ambek mamiku. Nggih. Iki emas setengah kilo. Oh, sakintal. Berarti iki duwe emas perhiasan barang nang kene. Kabeh nang kene. Lah bapakmu nanti nak. Bapak mate. Taji iku mate. Mate. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah. Aku gak sida dirabi wong tuwa. Alhamdulillah. Ya apa sih ngono kuwi? Heh. Nah, Alhamdulillah. Taji mate kok. Innalillahi wa inna rajiun. Wes ayo nang tuku beras, tuku mie, nggawa dhuwit geng layat. Ngelayat gegermu krewak kono. Lah kan gak sida rapi. Lah aku si kan DP ya seneng. barang dikei 5 juta wingi kok. Lah iku urusan sampean. Aku kan ya bahagia gak sida duwe bojo tuwek. Lah. Emas tipis Raja Brana iki. Wis lakonono dhewe. Wong-wong wis bongko kon nglakoni ku lho. Bapakmu iki mate nak. Mate. Iku taji. Mate. Aduh, ya apa kate tumatus oke. Alhamdulillah, gak oleh donya gak apa-apa, sementing aku iso rabi ganteng, timbangane rabi tuwek, terus aku ngono lho. Apa aku gak ngenes, masih aku oleh warisan ora kateo seneng, uripku ya gak bakal bahagia. Nyocot ae kon. Aku sing bingung iki. Mate. Sik meneng kon. Kon iku gak harus susahi munyengi wong tuwa kon. Lah lah apa? Wong susah kok gawe-gawe dhewe oke. Mamamu iki pelias terkenal lho. Apa? Pelias terkenal. Apa Iku lho tukang rias iku lho, pelias terkenal. Prias. Prias. Om, Prias. Aku pelat, gak iso ngomong perias. Oh. Aku wis kadung nyebar ulem. Koncone mamaku ya pejabat, menteri, konglomerat, pengusaha. Nyebar ulem duduk teko WA, duduk didomno siji-siji teko helikopter. Wer, Saman cemburat nang ngene wer ngono. 40.000. Mek sampe kon wurung rabi ambek taji, isino kon jek isin mak. Lah lah apa aku isin? Wong aku gak serabi kok. Lah aku wis kadung undang-undang. Lah ya urusanmu lho. Aku Ayo. yang gawe debegel iki pirang kintal iki. Begedel. Heh? Begedel. Begedel. Aduh, ya apa kon gak ngerti bingunge wong tuwa Ngene isin. ngene. Ngene Mak. Aku suwe-suwe isin aku tak gandol prauto. Mas melok. Hei, melok hei. Melo, melo, melo. Melo. Ngene Mak, ngene Mak. Ngene Mak, tak kei solusi. Solusi apa? Kan sampean wis kadung nyebar undangan. Ya ya. Lah ya wis kate teko. Mm-mm. Piye iki anake Pak Taji ae dadi gantine. Sapa? Iki anake Pak Taji. Iki. Iya. Iya mek gelem pas gak gelem ya apa? Lah makane tarenono. Le, Wanto, Napa, Om? kon omane tak santap kon kok yo. Tak kepruk ban serep lho kon kok. Napa, Umi? Ya ngono lho. Aku kate ngomong apa iso gak iso mama iki tulungono. Tulung napa? Berhubung bapakmu matek, gantenono bapakmu nak. Boten. Loh, ayo tak sapa maneh sing gelem. Boten, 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 boten. Gawe nutupi wirange mamamu iki lho maratuwamu. Halah, boten bisa ditari, langsung mawon. Oh, kocul iku. Berarti kon iki gelem. Wah, gelem ta nak? Ya ya dong. Waduh. Alhamdulillah. Dadi manten. Lu kowe kuwi kurang mutur. Stop, stop, stop. Iya ya apa iki gawanmu nak? Matur sembah nuwun sowane para tamu, para undangan. Dinten iki kawine anak kula Wanto kalih Inge. Foto. Apa? Apa? Bapake dadi nganten longgo. Sampeyan iki sapa? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kedebok bosok lea-lea gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho. Kon dadak lo debok bosok lea-lea gali asem kula nyambate wong mati, nganten-nganten. Waduh. Iki apa sih? Ngaliyo, ngaliyo. Bangsa halus kumpul basa halus ke basa kasar, Ji. Anu muga-muga keterima dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha kok bacane wong mati? Ah, bingung aku. Bingung nek kon goblok. Niki ya napa sida niki? Sida ta mantene niki? Lho. Wah, gak cocok aku, gak cocok. Gak cocok, Cak. Heh? Gak cocok. Sida didoto napa mboten? Jarene mate kok. Lho lho lho. Tapi jek ono. Lah ngene iki ya napa? Lho gak iso tetep prosesi wong Jawa temu nganten ku ya kudu dipurna kare. Sampean jare wis rembukan karo Wak Taji. Lah opo sampean saiki kok gak arep karo Wak Taji? Sebabe apa? Dudu perkara mboten arep. Iki kula kurna dhisik temu manten niki lho genahe riyin. Ayo, Temu manten riyin. Ayo. Kula siaraken nggih. Siarno. Ayo giroe ya, giroe ya. Sote. Semoga Mas. Cinandra saking Mandrawa lampahipun temanten kekalih pinang manten putri yen Cinandra kadya Betari Kamaratih cinambet kalian pinang manten priya pinang manten putra yang Cinandra kadya buta cakil. Buta cakil iku lho. Lah sinten Pak? Sogeh buta cakil. Wong soge. Lah wong sogeh pinang manten putri yang Cinandra. Ampun kadya Lydia Kandau pinang manten putra kados bedes anyang-anyangan. Sawatan gantalan diitung 1 sampai 3 ta. Samenika adicara balang gantal. Sawatan gantalan. Sawatan. Diitung 1 sampai 3. Ah, bojoku ayu tak sawate iri-iri. Durung. Dereng dihitung Pak, sabar Pak, sabar. Nika adicara balang gantal dihitung setunggal ngantos 3 nggih Pak nggih. 3 5 2 6 7 10. Dorong. Gorong. Dorong. Monggo dipun hitung sami-sami sareng-sareng nggih. Setunggal kalih 3. Kepatene. Bongko wis. Bongko kok disote. Bak-bak. Bongko yo bak-bak. Bongko yo bak-bak. Bak-bak. Pun cocok niki pun. Pak, ternyata iki mate, Pak. Gak ngambah lemah, Pak. Mate peno ya, Cak. Kon yo banyak-banyak jebol bosok lea-lea ketemu aku mate iku lho. Lah dudu aku sing ngomong anakmu. La innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok basane wong mati? Lho, mate jare anakmu. Aku mate lah iya aku basane wong mati, bocok mulai. Lah bedane apa mate ambek mati? Lah, nek mate iku gawean gawe bayang, mari dibor terus mate. Aku gawe bayang, tak bor terus tak patek. Lah mati ku gak nek ambekane go nang kuburan. Berarti sampean iki jek Odi. Iya ya dong. Waduh, berarti jek urip. Wis, sampean iku nyebuto iku wis kadung oleh anakmu gara-gara peno gak teko. Loh. Rene, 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 nak, rene. Iki lho anakmu. Iki. Lah ditotok. Aku wis ngenten nang guri kene lho, Pak. Sampeyan ngene iki. Dadi awakmu iku seneng karo iki Aku wis pacaran 6 tahun, Pun. 6 tahun. Sak minggu, Pak. Pun sak minggu. Iya, Pak. Malah gampang, Nak. Esuk awakmu sore aku. Loh. Enak ya, Pak. Ngalah wae peno. Piye? Peno ngalah wae. Oh, ngono ta, Tut. Bener aku wis tuwek dadi saiki ganti sing enom nak ya. Kawinen nek iku kawin nyambut gawe sing temen. Iya, Pak. Ya ta? Aja kanek menggak-menggok. Engko awakmu tanggung jawabe wong tuwa ya nak ya. Nggih, Pak. Wis, bapak nak pulang negara Cina. Wanto cek rabi karo Inge. Iya. Peno rabi mboke. Lah apa karep aku? Alah aku ya ora arep. Aku rabi ambek kerupuk kulit gawe opo? Alah aku tambah ora arep oleh tugu lah iki lanang kok. Dene ro adoh kok. Lah kene tak terno, Pak. Alah alah timbane ro kon lelen mbok. Ya ya wis rek. Iki mau mung salang surup. Iya. Ketoke kok anake mbek bapake padha dene ae. Iki contoh sing elek aja digawe. Iya bener, Cak. Digawe contoh sing apik ae. Ayo bengi iki nang nggone Ngurang Anyar. Oh, Ngurang Anyar. Iki Bapak Asbola iki mantu nanggap ludruk Budi Wijaya. Lakone apik. Oh, apa iku? Lakone Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir. Sip, sip, sip. Tugase arek-arek Budi Wijaya jek akeh. Iya, ya. Mene nang Jombang, ben nang Balong Panggang, ben nang Jombang maneh, ijek wakeh lah. Ayo jaga kesehatan. Mang bapak sing duwe gawe wis didongakno karo Cak Rasa. Iya, Cak. Wis didongakno akeh-akeh. Ya saiki awak dhewe ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.